Apa? Apa? Putus? Weh, sira demenanku kalau bari nangis bae. Demenane koro uang dah koro bawang. Dol, oh seperti dol. Iki le, keku. Mene gak suwe sih mau ku. Hul. Kira dolan kendang bae, mene ngobrol ki. Iya sampai tak serat karo kopi ki. Masih mending dolanan kendang daripada dolanan ati wong kang disayang. Cih, menang bae sih. Iya iki ana kopi. Bari apa ku? Ya daripada mikir kan kang gawe lara.